Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa fir lana ma madha ya wasi'al karami wal habib alladhi turja shafa'atuhu li kulli rebutan warisan ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam rasani putra putri ni ora ibadah wong tua loro ing jero kubur ing jero kubur hanya nang susah sebab rasani putra putri ni putra putri ni do pecah belah ya Rabbi Mustafa, Allah Ali, Abbasidana, Wafirana.